Betatin yang menggemaskan. Iya. Yeah. Udah pakai kaos kaki. Iya, kaos kakinya ada kucingnya. Kowe ngadeg data ibu-ibu-ibu kuwi ngerontoke apa kowe? Ning wirane ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh, ngau kaos kaki. Iya, arep get rock. Saya wes kaos kaki e gambare Hello Kitty. Udah ya. Hello Kitty wae. Udunya Doraemon kucing, Pak, kucing. Nyadelaknya. Tak antil loh ya. Delok yang apa? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Doraemon. Gambari Doraemon. Yang menggemaskan. Gambari liane Doraemon udu. Liane apa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Oh, cawet deh, ho. Hei! Aku Wiro. Mau salen. Bereng. Berone ya, Pak. Elisa. Hei. Elisa Orkaros dasi atos. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora preng. Kuwi enggak boleh kata-kata seperti itu. Anu jeneng pakaian dalam wanita disebutke kira ento. Oh nggih. Aja cawet iku. Oh mboten preng. Oh nggih lah wau Pak Aseno gawe pertanyaan lah aku sebagai murid teladan seneng menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane. Ngono. Liyane kira gambar Hello Kitty liyane. Liane kan kaos tangane Tati yo mau ngau kaos tangan. Oh iya. Ojo. Kaos tangane soalnya ora bergambar. Ayo ar kiper kok yo. Oh iya. Tati nyanyi. Podang kuning. Wes le bahas. Kuwi Doraemon wes. Aman salaman sik yo. Jenenge. Modar kowe syukur. Eh aku ora tanggung jawab. Aku e wedi karo Tati kok kowe wani. Wes leman sik lo sititik. Salaman arep ngopo? Yo berdamai. Loh, kita kan gak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh, resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya iya. Itu. Resikonya ngono. Terus sesok mundak, ora seket. Lah? Biasanya seket jaluk tambah meneh. Jaluk apa? Jaluk pajak. Jaluk pajak gue ya? Jaluk pajak. Nek oleh saweran, gak aku seket. Dong ora. Oh, mula kok Tatin saya lemu, saya lemu. Penganggone saya oke iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dheke 50 to? Nggih. Tapi dinggo tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo mergane? Lah mergane jenengan kan kok seragam sing tuku aku e. Ane ra kok njaluki pajak sinden-sinden. Lah kene kan bukan dari jenengan. Lah kok ora nembung aku malah tak paringi. Ah, nembung ya mung disemayani terus kok sesuk tak tukoke. Nganti saiki tuku dhewe. Iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan kabeh urunan. Sing endi meneh tabelane matatin saiki? Sing putih mau bengi? Sing mau bengi ya urunan. Urunan. Sing ijo? Sing ijo iki duit saweran. Kok aku kayak aku tau ngekeki ayu kae. Blandang karo bojone iki mesti. Ayo. Ae sok wae. Are muni Pak seragam yo tak kei ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite jenengan iki. Kowe lemu kowe entuk pajak ayu lemu ngemplep dip seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret. Ora gak aku nek carane do urik-urikan kaya ngono iki. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, ya. Rasa khawatir. Oh kan pian beres sih dane sing nukoke Mbak Tatin lho. Coba. Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya apik nek seragam. Punyai. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop anu sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sandal jinjit selop jinjit. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu iki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik. Sindik sisan seragam? Ya. Ya beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Ya. Emosi dalange. Dalange kerep emosi. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ra. Ikhlas kok nancepi ndase. Aja, Pak. Ikhlas. Tak pasangke maksude. Oh iya ya, ning rambute. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Wih, aja. Ya ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho.
Lah karepe. Aku iki mek masange sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Dudukane beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning, oh, pamundutanipun bagi menggemaskan. Berarti tuntutane podang kuning ning kudu gemeske. Iya, ya, yang menggemaskan. Lain tok galak saiki digawe trademarke diganti. Aku ora galak ya. Ya wis dong ngertine galak, mergane raimu lho, senengane ngene iki. Engko ana sing kleru sithik mlirik. Kleru sithik mlirik ngene iki. Langsung kono sing salah seragam sithik. Salah, ra oleh bali. Mesti ngono kuwi. Diganti trademarke. Baru rawe. Tak ya ngono iki gue ketegasan ben ora do nyepeleke. Oh ngono. Ben ras nyepeleke lene. Kaya kowe aja nyepeleke nek es diumumke seragam iki ya hari ini. Oh iya. Itu. Hane kowe kok tau ganti ya salah. Aku sih kene wingi pondok kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Wis saiki ana apa-apa karo kondo. Ya kecuali dia, dia kan sayangku. Mayang ya, mau mayang. Di support ya. Maya Pak Pondo Mayang, Mbak Statin mensupport nyinden juga. Iya, tak belan-belanin dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya, Pondo ini disenangi Statin mergoran diuntu. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelok kayak Pak Pondo omong kayak keri kan. Wes apik kok encen imut dan menggemaskan. Nah. Wes apik serasi. Imut kok. Iki ora imut sa. Ora imut. Lumut. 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 Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Bawane Tin. Bawane ingkang pundi, Pak? Manut. Arek endi? Nyobi sing pocong nggih. Yo. Aku bingung. Yo. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut iteke wong kok. Mboten ngrebut. Aku iteke cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana? Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu. Ya udah kan. Diam saja dong. Loh Mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku enggak apa-apa. Katanya Mbak Cita rela. Kalau enggak apa-apa? Iya. Iya. Ayo pajak 50. Endi rong entuk e? Iki apa nang kene? Saben dina mikir manuk. Katatin. Ya. Nek kowe pancen tertib ning kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? Belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marak ke apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumannya apa nek merem? Hukumannya seneni dalange. Oh, berarti Pak Seno harus nenyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe miar nang ngono, ha? Modar. Enggak apa-apa lho. Aku dari tadi lho enggak bubuk lho. Wah, kowe iki mbok aleman wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bobok, terus tadi di sini bobok dikit. Aku enggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa wi terkelumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben ra ngantuk. Aku weruh kok sane, aku asline tenang wae. Misal wong ning kono iki aku tak anggar aku ngene iki suluk karo kene iki siji Tatin loro ayu. Iya. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya men supaya ketok meleki le turu ngene iki. Muni ora muni. Heeh. Ah, anek sik sijine, sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora ta ya, ora ta ya. Wis kaya arek ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki sing ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Esuknya sanggup kanu genter mpring semene kaya kok taleni disuwi. Langgar aku ngelirik langsung tok. Menyerah kowe, menyerah Pak. Oke siap. Sisa nek Lisa turu lah. Gawe sing gede ya gendirane. Tancep kaya gini gendingan.
Ora apa-apa. Cilaka tetep dimbleke sak kaya. Yo. Mikir manuk podang neno-neno agawe kregeting ah ya telak mana oh wong asine rapale kok gayane ganti cakepan ya pak ya biar sinau oh ya ya enggak apa-apa kalau mau sinau agawe kregeting hati Nora mendo tak pikat bu lute bendo. Ya, soalnya diapal kese. Iya. Iya pak. Malah dini ngaku kaos kaki. Adem ya. Tenan lho pak, sumpah. Orang oh, aku nengkin orang rasa kayak adem kok. Ya, ya wangnya. Dewe-dewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Anek nitik karo piye semene tok tawani daya tahan tubuhnya kuwi kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh ya sudah. Iya. Lagi apa mak? Bau badannya tidak enak. Eh, untuk kuwi. Enggak enak badan. Oh, krungu kok bau badannya baru tidak enak, Pak. Iya. Ya jangan di dekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesin basa Indonesia terus anggere kelahiran Cibinong. Iki meng menghilangkan ademe lho, Pak. Meng kelahiran Gembongan Sentolo Kulon Progo iki kok. Eh, kula bisa, kagak bisa. Kelahiran Magelang lho. Magelang endi? Kali Abu Salaman. Hah? Salaman. Kali Angkrik apa Kali Abu? Kali Abu, Kali Angkrik ngene lekku. Wah, wow, agene Kali Angkrik kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, wis nganggo busana Jawa kok nganggo basa Jawa sing alus aku ngajari ali sang basa Jawa sing alus kok nganggo basa Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulanya aku saya belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Hoi. Hoi. Iya kok ngono kok ora ngisin-isinke. Ya medhun ning rest area ning Cikampek. Cikampek iki Jakarta to, no? Ya. Medhun jluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus ndodok bakune. Dek dek dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sit ngono ndak dikira kancaku isin aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan yo. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono oh, ya berarti. Oh, sakaremu. Ora sakaremu aku ki ngandani kok. Lah, saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Jawa. Boso Jawa sakarmu, boso gibas sakarmu, gembel sakarmu. Padahal wedhus. Masalahe kok ngayal. Boso Jawa, ndak usah macem-macem to. Iya. Lah, kene kamu itu sebetulnya itu medok. Pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke kamu. Ngomongi kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Yo. Wis aja tok omong nek rupane jan gemes kene ning desit. Iya. Desit iki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mebo? Mebo. Mebo salek apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piye nggogek ki sik nom-nomi ngerti basa walian kene lho. Kula ora ngerti. Basa walian yo Jakarta ngerti. Desa banget ki mebo salek. Mebo. Oh. Oh kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwali-wali. Oh, iya ya. Boyahoho. Ya. Apa sa? Boyahoho ora apa-apa. Oh. Halat. Apa? Mangan.
Ki karo mikir aku. Yo guys diwiwiti. Lili Bel gak diwiwiti. Akhirnya teh, saya dilem. Apa? Libel. Eh? Libel. Apa Libel? Enggak kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gak Lili Bel diwiwiti. Yo. Nyanyi. Ah, dene pinter. Nembang. Ayo sa Libel sa. Yo kita Libel bareng. Ya. Esa awan ning omah wis ora kerasa. Yeah.
Pinter tenan Mbak Ayu nebab kaya ngono, Chan. Ramah. Ah, bulu matanya rusak ya? Beli aja, aku bawa. Wis ngono ku sedia, tadi sarang mau sedia kabeh. Wedang barang, panganan barang, kabeh apa men. Sak mobil ki sine dagangane Mbak Ayu. Awas, mulane dheke batine saya akeh. Wih, san anu gelange iki dienggo kabeh. Wah, nek muni milih apa-apa. Nek muni tuku apa-apa kuwi mesti tangane obah kabeh. Niki pinten nggih krim-krim. Alah bajuke kaya ngene kecilian krim-krim. Ayo men pamer gelange. Sananu bakule sugih untune emas kabeh. Jangan atuh. Biar. Ya kaya ngono kebanggaan kok ya Pak. Prestasi iso nabung ya Mbak Ayu ya. Nabung ya. Iso nabung wujude emas. Ya. Ngaturke apa Mbak Ayu? Apa ya? Hah? Bahasa Indonesia ya Pak. Wes sindenku wes sedan kabeh tenan. Aku sing Indonesia kon Jawa, sing Jawa do Indonesia. Aku sik iso mbengar nganggo sindet sing umur 70-an kae. Dadi ra ngerti Indonesia. Lah ya ora wangun kok ya apa napa nggih ngono luwe ape kok. Apa ya? Ini siang ini kok panasnya ngentrang-ngentrang sekali. Ngentrang-ngentrang sekali. Tadi aku naik jaran. Ya. Ya. Anu. Lali janjine. Ya, dibawani. Anu pangkurinoso. Gentenan ya. Ayo. Jupong ngene Mbak Tati. Makane kula dipliriki. Ora apa-apa ora sawet engko tak demeke mripate. Kote demek Mbak Tati. Ya Tati iki kapoke digawe anggere kira-kira cedak Tati mlir langsung. Ih kowe ngono. Iya. Aku mangkel kok aku anggere dipliriki tak demek mripate kok. Oh. Nek diplodingi tak demek anu. Nggih, ijen riyen. Apa? Ijen riyen. Ora apa-apa, ijen. Nggih, ndara nyuwun ijen nggih, ndara. Wo, kae lho wis nyuwun-nyuwun. Ya to, kok piye rada nek galak ya, Pak? Ayo. Nek men dijini kancane wae kok cangkeme kaya potensi radio kae lho. Itu bukan punya saya ya. Kenapa harus minta izin? Lah ya kan biasanya kowe sing nembang. Kan jamu minta izin ke sak membere. Oh iya silahkan nembang lah. Eh bahasa Jawa. Yo nembang nembang kok sing apik ya ya ya. Iya. Oh iya silahkan. Iya. Wis pokoke kaya mak-mak rumpi. Monggo. Mak-mak lambe turah. Elisa iki nek omong sak celkopane ngatlatos. Latos piye? Mak-mak lambe turah ngono kuwi. Ya kuwi mak rumpi koncone mak rumpi lambe nyinyir karo lambe turah kuwi sak official, Pak. Heeh. Ayo. Ayo rinasa rasane ati. Pemilu 5 tahun sekali. Ya. Jaman Tati nembang iki pertama kali. Ya. Kuwi ana ibu-ibu sing langsung nangis lho, no. Saking ternyuwe. Ora, sikile kepidak kancane. Nanti aku tak mati, wah ibu-ibu kayak nangis ngono. Rinoso saya ka Tati jaman semono. Karoso ngono ibu langsung. Aku sarung ngelekke, "Bu, ampun nangis ngono iki. Sikile." Bu sikile kepidak. Iya. Karoso rasane ing ati. Selawa angel ya, Pak. Apa? Cathuken e. Apa ta? Cathuken. Cathuken piye kademen? Ora apa-apa, ming dredeg ta. Ora apa-apa. Asik kuwi nek iso dredeg ngene. Ramon iku. Ayo lambene sing satu arang-arang lho sing iso dredeg ngene. Karang sare
ringklok. Ngantuk. Aku mah aku mambengi le omong nyember-nyember wis ndane do mbuyu kabeh pisan. Ler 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 no, heeh aku yang ngono. Iya. Ayo piye kok ya. Ratri nasa rina nek pengen udut ki udutin. Ora dolanan abab. Nya, tak kei nya. Filter. Nya, eh sing iki apa sing sijine? Sik sijine napa? Sik sijine. Anu kretek, yo ono kretek. Mung sliramu. Mong sliramu tanalia tak tresnani lahir diaturake lali janjine yo yo. Gawe alon slow motion. Ya. Nano nano neno negong rampung. Ya. Jan jan nek kowe nek
bayenge ra jamat-jamat. Nek ora tok sambi ngono kuwi adem, mulo tok sambi nyenggaki. Ae ae. Iya. Karo Bengawan Solo. Heeh. Bengawan Solo terus. Bengawan Solo. Pokoke anggere rampung sak cekepan Bengawan Solo. Iya. Sak asatena. Iya. Monggo. Iya. Janjane kaos kaki nek ora cukup ya aja dinggo kok ngarepe kewer-kewer tumitan ning tungkawa tuncake ngarepe tatin oh iki kembar Bu ah ta oh iya ya sama ya lalapo sesama kerdil jangan saling padake teletabis pertumbuhan badan terhambat. Iya, ya ora apa-apa. Aku ya dadi jeneng. Wet udang nggih, Bu. Ora apa-apa. Nggih. Yo, liwung pras. Lho, kok digubet-gubetke wet tiba apa? Nganu e, gubet. Hah? Gubet. Dadi kethok. Apane? Wis entek kon kethok. Rantap. Heeh. Ya, ayo. Pras TV liwung. Ya karo Mbak Agnes, nah, ini dua-duanya ini luar biasa, no? Iya. Iya Agnes biar dia urung di bojo ya dhuwur. Iya. Ini bareng di bojo kok mengkeret-mengkeret. Kayak artiru Agnes, kayak artiru Prastiwi. Iya. Prastiwi biar dhuwur ini 186 cm. Wow. Bareng wis rondo ini terus saya mengkeret, saya mengkeret, saya mengkeret. Iya, ngono ya, Mak. Iya, biar bakul melinjo. Oh, Prastiwi. Oh, oh. Kawe ade nebasi mlinjo ya yo ya. Heeh. Heeh. Tau nebasi nggon aku menek gentere tiba. Heeh. Terus tanahi genterku. Iya. Dinggo nyengket. Ora. Men dicekeli terus. Iya. Lah gentermu atos. Yo. Dadi Prastiwi dipancing ayo Radin ayo umpane dimplok heeh monggo yo dados
Penak ta dolanan wong tuwa. Tuwa ku penak malan. Yo jogete luar biasa nek Prastiwa aja ditanya. Yo. Nom-nom iki kalah kabeh karo mentale pancen jos. Yo. Umbian bekas main jatilan kok. Oh. Main jatilan Kang Srupan ra gelem bari bareng ditinggal mulih. Terus mari ya. Ya mangga. Nano ne nano mangga. Satu ditembangke semenge ra jamak-jamak kempol apa yo kempol cawet kempol kempol cawet hei apa kempol cawet Bu ya maaf ra krungu kempol cawet dede kempol cawet iki sesuk tenang mbok ora dadi kontroversi sesuk diserang aku mesti sindene pasena edan kabeh. Iya ning angel lho golek wong-wong ngene iki. Heeh. Sing isih urung dididik ming iki, sing pinggir dhewe iki. Terlalu anteng iki. Mau dibuanting sik. Heeh. Ditusi sik. Ditusi bareng-bareng. Ditusi bareng-bareng. Kowe piye doane ndok keplak-keplak, Pak? Terutama Kiswana. Ayo. Sabda. Dadi dandung-dandung nak mubeng-mubeng mau ki mubenge bareng dadi kaya kae lho stream jaran-jaranan kae lho. Heeh. Piye Ken? Kon bali. Kualat kaya wani karo Solikin kualat. Solikin kualat suliat Solikin ki sok ngisi kuliah subuh kok. Mentok pledingu. Tenan karemu ora gatelen ra nanggung. Gatel ya kukur. Kok le repot. Tuku salep piro wae. Ha iya iya. Heeh wis. Yo dramongke. Sabda pandita we'll be right back.
Matur suwun. Ming nuwun tok ta iki? Hah? Ming nuwun tok. Lah karepe? Ono ra aku mau. Ono. Ya kene. Lho kok kene piye teneh kabeh njaluk? Aku tombo kowe iki wis wong tuwa kok ngarang-ngarang marah-marah isih ngenom. Until. Cetil. Coba ngerti aku lagi. Boben. Udah naik ke udel, Boben. Iya. Udah naik ke udel kok. Tetep ramet tuh aku. Iya. Kebangetan men Pak Seno iki. Ya ora kebangetan wong dhewe iki mesti sok marahi sing nom-nom lho. Ya iki wis sepuh lho Bu Prase. Wis sepuh tapi lek joget totalitas yo dinae prestasi penghargaan nopo ngono satu-satu. Kayak iki ora totalitas. Ora apa? Rodo itu. Wah, iya. Dek iki anggere muni weruh gamelan kuwi gagal arep joget kok. Aja kok gamelan ditoto, gamelan dimomot trek kowe joget. Ana gamelan ngewet gamelan. Wah, ngoten nggih. Refleks berarti refleks. Refleks saking dek memahami tenan kok. Iya. Ya, matur nuwun, Mbak. Elisa, ya. Nyuwun pangapunten, nawi wonten selelepat kula nyuwun pangapunten dening dunungan menungso niku ketunungan ino lali salah apes. Menungso menika dunungan ino lali salah apes lan mati. Ino lali mali sat mati. Ino lali salah malas salep. Lali malas males cawet tati. Ya. Wis tak ampura ora apa-apa. Ya. Engko tak pamit ke sisan sabar limbuan kowe nyuwun iji palilah kundur ya bali yeah. Bali limbuan mergo sesuk arep syuting ning Solo 3 nyuwun pangapunten syuting film judulnya mboten film Pak apa iklan wah iklan ki malah luwe akeh dite jare film judulnya Mayat Hidup duduk iklan oh, iya. Obat tumo apa iklan obat tumo ki kok kudune iklane ki bintangnya sing randi rambut. Lah aku ndek rambut. Iya, rambut. Ah iya kok. Lah piye nek ngono nek kan sing ino tumane iki sing duwe rambut nek gondol ya ora duwe tumo piye nek ndelik. Nek rak tumane ketok. Ya tumane ora iso ndelik kan mesake. Ah iya. Ya Mbak Elisa. Matur sembah nuwun. Disapa para pepunden para teman-teman kita di Ngoge. Ya disapa Mbak Elisa. Sugeng dalu sedaya Kongkoge, wah, gayang ge, senang ge, sakit wayangan. Tahun kalau wingi boten sios wayangan Pak Seno saniki kelakon ya. Nah, tahun wingi awak dhewe ra iso. Barengan napa nikah Mbak Ani riyen. Betul nikah Mbak Ani Blorong. Mbak Ani Blorong. Mono. Terus diganti, terus sak nikine saged Pak Seno terus tahun ngajeng malih. Mbok sisan meneh 2 taun. Ora kuwi, tanggalamu ya tok corek soal engko ndak kleru. Ya. Oh nggih, tanggal pinten? 27 September. Oh nggih, siap. Maju. Oh ya, maju 27 September ya, mak 27 September disiapke. Ya. Nggih. Apa bayar amar jaluk saiki sisan sing sesuk. Mboten kula nenderek Pak Seno niku mboten mikir bayar saestu. Pinter. Kowe kudu eling sapa ta sing mengorbitkan kowe iki sapa? Oh jelas ya kudu eling, aku eling banget kok. Sapa sing marahi kowe terkenal dan viral kuwi sapa? Iya. Ora aku ora bakal, kowe ya ming mangane ming Indomie wae. Ya bener. Heeh. Ning ya Pak Seno nek ora karo aku subscribere ra nganti 100.000. Ya bener, iya. Ya kita bahu membahu. Iya, aku membawi kamu, kamu membawi aku. Iya, bahu-bahuan ya. Aku sing neng kon IT ne ya, kon teknologi melu gembor-gembor wis obong-obong hawas-hawas aku ya Pak ya. Ayo. Neng sing orbitke Pak Seno. Ayo, wis rapopo. Wis black pokok men black. Apa? Black kiso, pek ngene iki lho. Black ora black. Black. Black iki telek. Iya. Kok black ora ya. Dan Riki Asrep nggih. Adam Asrep. Anyep. Ping 5 sowan mrene iki biasane mesti udan, nek ora grimis. Iki kok dengaren ora. Iya. Nggih, syukur Pak. Ya mbok menawa isih kemaru kok ya. Nek hujan ndak nanti enggak ada penontonnya. Nggih. Biasane aku dulu nek ning Magelang ki penontone ki ora ono, mesti dong ngrungokke saka griyane dhewe-dhewe. Dadi wayangan ning penontone kosong.
soalnya dong ngrungokke ning ning kriyane dhewe-dhewe nek nek pasene kok rame banget ya heran. Ya ora kutho. Ya iki ya penggemarmu, ya penggemare Tatin, ya penggemare Ayu, penggemare Prastiwi, terutama Prastiwi iki iso diketarani dhewe no. Ya. Nek arep karo penggemarku iki wis do padha yasa kaos. Ya, tulisane Senomania. Oh nggih. Sing nggon mburi geger tulisane luwih becik ndelok wayang tinimbang luwih becik nutuk gamelan tinimbang nutuk ndasmu. Ya. Kuwi kaose kuwi penggemarku. Ya, nek penggemari Prastiwi iki ngarep gambar ceret. Ya. Mburi gambar kijing. Jahat mboten sia-sia to, Pak. Bu Pras niku setia lho. Iya. Mau wau enjing nggih langsungan. Saking wayangan nggih langsung mriki, langsung kalih kula mriki melu wayangan esuk. Setengah 8 aku Bu Pras ning kene yo. Wis tekan kene to? Iya, bintang tamu paling semaguh yo aku iki. Teko paling kasek dhewe iso dhewe. Setengah 8 enjing pun doge. Ora bintang tamu semaguh ora ning pripun? Bintang tamu sing semelang diliyake ngomongku. Ya. Ayo Mbak, podang kuning. Podang kuning riyo. Oh, mboten Mbak Tatin niku oleh disuwun Mbak Tatin yang. Oh iya, berarti kuwi liyane, Ya. Oh iya, podang kuning sing disuwun Mbak Tatin. Mbak Tatin yang menggemaskan. Heeh. Napa? Nggih, gubuk asmara. Ya. Nyingkar nyingku. No tulus nadyan ing gubuk asmara. Wah. Yen liwat aku kelingan. Monggo, yo. Terima kasih.
Bubuk asmara sampun diaturake. Napa meleh? Mbok sing alus iso ora to sa? Iki nyandang Jawa, pakaiane Jawa sanggulan kok. Iya. Angle, Pak. Ayo alus, alus gubuk asmara sampun dipun aturaken. Gubuk asmara sampun dipun aturaken. Nah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, nggih. Nggih, rasa nggih. Matur sembah nuwun. Nah, kuwi alus. Sing jeneng wong Jawa utawa nek kowe arep ora wong Jawa, ning wis gelem nganggo sandangan Jawa ki tata kramane ya karo kaya sandangan nganggo sandangan Jawa. Oh iya. Ora medun ora apa. Cecep pare jan pacet apa. Iya. Aku piyai semene ki sing rawuh ora ming piyai nom tok, ning sepuh-sepuh ya ana. Engko ndak ana sing batin kae sandangan Jawa kok cangkeme tak-tak-tak. Angeli. Cangkem kok kaya kentongan tak tok tak tok. Kaya kentongan. Ya iya, ya ora angel nek kowe gelem sinau iso. Nggih, saged. Ah, saged. Alus. Saged. Kene iki saged. Anu jeneng iki apa euforia niki ditekan. Oh, kowe meledak-ledak kuwi ditekan. Alon wae rasa kesusu. Alon, alon. Nah. Alon, alon. Nggih. Iki. Heeh. Nggih, ajeng napa? Kok malah kaya arep muntah-muntah to kowe? Lah kon nekan, kon nekan ya angel lho mbok dijajal. Oh piye? Nek ditekan-tekan ngono piye coba? Kon sabar, sareh. Sareh. Ngerti ora sareh? Ora. Sareh iki alon sabar. Sabar. Dadi kadang kala wong ki nek muni wis muni karo wong akeh terus karepe wah kok ngono nek iki disareh. Alon. Alon. Kaya wong pidato kae ngadepi wong akeh. Nek ora sareh engko mesti omongane ting pecoto tra karo-karuan. Ning nek omongane sareh, mun purum yarso. Wah, ben aku. Oh. Nun purum yarso. Ora kowe. Lah piye ne? Iki aku ki nyontokke iki lho MC-MC kae ora kowe tak kon purum yarso. Karena aku menirukan sebagai murid yang baik, ngono. Ah. Kan menirukan gurune. Gurune kok gurumu sapa? Lah iya kowe panjenenganipun Kanjeng Sena Nugraha ingkang minuljeng jagat raya. Kose, kowe arep muni kowe kuwi to? Iya. Nek karo wong tuwa iki ora muni kowe kuwi. Iya wis tak dandani. Mboko seketek-seketek kok. Apa? Mboko seketek-seketek iki wis tak dandani. Nek kowe setitik ora setetek. Seketik. Seketik. Seketik, seketik. Ora. Seketik. Segedek cengelmu. Kowe malah gedhe cengel ku. Biasane metu e. Setitik-setitik ora setetek. Aku ya omong melu-melu lho wi. Piye? Lah Pak Seno senengane ngomong gedhek cengelmu. Ora apa-apa ngono. Ora aja setetek, ning setitik. Segedek, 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 setetik, setetik. Nah. Kula beneraken ngaten lho. Nah, saiki coba matur alon-alon karo para lenggah. Matur pripun? Ayo. Sak omong-omonganmu kok ngatur dipun aja tak ajari miturut pikiranmu jare kuwi kowe iki S2. Oh nggih. Nun para miyarsa. Dados menika kula Elisa wonten ing pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Nang ngendi nang ngendi? Pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Di depan Anda kalayak semuanya. Jadi kula menika jumeneng wonten ngajengan para rawuh sedaya pangajeng-ajeng piye? Ya kan di depan-depannya. Oh, ora usah di ora usah didobeli. Wah, kula jumeneng wonten ngajeng panjenengan sedaya. Oh, nggih. Nun baleni, baleni ya. Nun para mirsa. Nah. Kula Elisa Ursarus Alasu wonten ing pangajeng panjenengan sedaya. Ajeng bareng panglipur kalih panjenenganipun Ki Sena Nugraha ingkang minuljeng jagat. Dados mengke menawi wonten pamundutan nggih saged nyuwun langsung kalian dalangipun. Saya sangat saged wangun bali menawi wonten artanipun nggih. Aku iki tak anteni tak kira apik bol meng arep ngemis. Aku ya mumet ndase. Saya sae menawi wonten artanipun. Setunggal lagu menika kalih 50. Ha ya. Padha karo nembung. Iya. Kan alus. Ya alus ning ora ngono kuwi. Oh, mboten pering. Ya, ora ora nuwun para miyarsa aja nek nuwun para miyarsa ki
penyiar radio. Oh, miyarso iki nggo apa? Nggo. Iki miyarso. Ha, kowe ngrungokke dadi radio. Pendengar. Oh, iya nek sing penonton berarti paningalipun. Nun para paningalipun. Sedaya nggih. Kula remen sanget. Saged sowan wonten ing kene mriki. Mugi-mugi sedaya saged sehat sedaya nggih mengke saran. Kok terus wae ora. Kowe iki salah kok terus wae to. Salah para paningalipun. Kula turu nyoplok piyambak-piyambak. Terus matane kon nyoplok ora. Oh, kula turu nyoplok piyambak-piyambak. Ora. Iki meng contoh. Nyoplok piyambak-piyambak paningalipun. Sinten? Sinten Pak Seno? Mbah. Ya to Pak, aku iki nglakoni sing didhawuhaken panjenenganipun ingkang menulyang jagat loyo. Kowe nek ngelmu saiki pancen kowe iki sekolahe pinter, S2 psikologi. Ning nek ngelmu Jawa tata krama 0. Blas ora ana kowe. Ya tampahe sithik lah, aja 0 ya. Wis ora iso. Papat. Soale ket biyen kowe iki wis bola-bali tak ajari ora tau ngrungokke. Ya. Loh, ngrungokke. Lah kowe iki nembung karo sing di omah. Wis tak omongi nek nembung pipis badhe wonten wingking kok ya meso. Bu, nun sewu kula ajeng nguyuh. Waduh. Lho, ya bener. Oh ya wingking ya. Wingking aja nguyuh. Iya aku ya wis tak ganti ya mau wingking. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyuh kalih ngising. Tak lengkapi. Dari ben lengkap ben ora berpikir yang beda. Ya neng kuwi ora usah domongke. Neng wingking iki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep pipis sapa arep neng bermuri arep buang air besar utawa BAB ora usah domongke ngicing. Lah tak tapi ini aku nginjak njaluk sego ya neng wingking. Mbok kula ajeng nyuwun sego. Oh nggih Pak ten wingking. Lah berarti neng wingking macem-macem ya sego ya ngising. Sing bener sing endine? Aku njaluk sego ya. Sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh iya. Oh, wis nang mumet sirahku. Iya. Ya padha lah nek mumet. Basa Jawa ki ora perlu dikartekke secara detail seperti itu. Oh, ngono, kabeh. Nganggo samita, samita. Sasmita. Ya, samita. Nih, nganggo sasmita. Nganggo sasmita ya mak iya. Nganggo sandi. Heeh. Kudu dilengkapi. Ya, saiki genti sapa? Ya, kita tampilkan presiden kita yang menggemaskan. Menggemaskan ibul-ibul dan imut ceria. Iya. Ini udah pakai sarung tangan. Wah, wow, ya dadi kiper mbok menawa. Ya. Ayo gaji meneng. Mak mau wis wedi ketahuan karo Pak Seno, didelek-deleke. Ayo. Khususan ilahi. Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Alfa TK.